Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kathahipun jamaah niku tujuanipun macem-macem. Tapi nggih menika tujuan utama ibadah menika nggih sing kehendake Allah, nggih sing takdiri Allah. Tapi dalam perilaku, dalam keadaan nopo ingkang kita lampahi punan, jamaah menika malah arah tujuanipun setunggal kanuragan, setunggal kepentingan pribadi, setunggal menika mempertuhankan diri. Ingkang menika jamaah kathah ingkang nggih kados didamel-damel boten sing sak bener hake Allah, bersembunyi di dalil-dalil Allah, bersembunyi di ayat-ayat Allah. Kenyataanipun jamaah nggih dibodoh-bodohi beberapa tahun, beberapa pertemuan ini tidak menghasilkan keimanan yang sesungguhnya untuk menghadap kepada Allah, sehingga jamaah hanya mendapatkan nggih menika nggih. Kenyataanipun nggih alhamdulillahirabbil alamin ten mriki mboten nenten kumpulan sing namine napa-napa, namung kepingin mawon sekedar menyampaikan hak kebenaranipun Allah untuk diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukti pun ten mriki pun beberapa tahun niki melampah tanpa ada organisasi yang berkedok agama, tanpa ada hukum-hukum yang ya seperti itulah. Alhamdulillahirabbil alamin beberapa jamaah ten mriki pun ngalami mudah-mudah mawon kathahipun panjenengan pun ngrasakaken tumut jamaah ten mriki saged ngrasakaken bahwa apa sesungguhnya ilmu yang dikatakan sulit, ilmu ma'rifatullah, ternyata ten mriki dilampahi sekedar ilmu PAUD, ngalami Islam sekujur tubuh, ngalami ilmu hidupnya mati, matinya hidup, ngalami ilmu gila yang disadari kepada Allah, ngalami ilmu ingkang hak kebenaranipun Allah yang sesungguhnya adalah pencipta semua ini adalah Zatullah. Lah menika nggih panjenengan pun nglampahi beberapa tahun boten ngalami napa sing diweden-wedeni menika, terus gendeng, terus edan, terus ngeten kenyataanipun panjenengan ten mriki kali yugan-yugane, walaupun yuganipun panjenengan tasih umur 10 tahun 7 tahun boten enten napa-napa. Monggo menika panjenengan lampahi mawon napa ingkang panjenengan angsal ilmu niki. Rana niki sanes ilmu kula, ilmu hake Allah sak benerane. Mboten enten mempertuhankan diri, termasuk kula niki mboten. Panjenengan ikhlas dugi mriki, panjenengan ikhlas ikhtiar dugi mriki niku ikhtiaripun panjenengan piyambak, mongko Allah ingkang tahu, ingkang semerap. Mongko menika Allah maringi perubahan kehidupan dhateng panjenengan. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin panjenengan pun ngrasakaken kesehatanipun panjenengan pun dirubah dhateng Allah, ekonomi pun berubah dirubah dhateng Allah krana niku ikhtiaripun panjenengan piyambak. Sanes ikhtiaripun kula mung maringi ilmu mengenal Zatullah sesungguhnya. Semua ini dari sekecil debu sampai sebesar apapun itu adalah gurunya Zatullah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.